Cepat ya Bangga. Sugeng dalu adikku Cahayu Niken. Selamat malam Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Iya Mas. Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Betina ke Pak? Bendina ning wayange wayang londo. Sik wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka gampang. Kuwi larangane negara uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge mang? Santunan Mapak suro. bulan Muharram. Mapak suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih mugi-mugi kagem desa Dusun warga Sumanding. warga dusun Semanding Desa Sumber Mulyo, Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan, Kecamatan Ketan Macan apa jeneng? Kecamatan Jogoroto, Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh iya. Laras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Wah, Dandang masuk. lho, apik. Bawa dandang gula. Dandang gula. Dandang piye apik lho, dandang Iki iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan Laras, iki. pun. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, yo pake le mending ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau petik lho ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa Jo, memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Nggih. sane ndi kita? Ya. Gendere tukang sane. ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
mau bicara-bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mandek ngene Kepiye kek apa piye kek suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Brandeni maksa Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem sih. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh. Kadang aku semangat ya jarene. Melok elektron lho. Coba nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek Gayeng. enak. Apik suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu Niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. apa lah yang tretek Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Goyang pargoy. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? apa mas Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedo men. Napa? apa MBG kan ngono. Ah, nggih. terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng Heeh. Ora Mas Bahlil Lah kok. terus. apa Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa Mas Bagong ki sing ndi Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Eh? Lanang po. Yo separo lanang separo ora. Kurang akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya, luar niki. biasa. Semangat ya, Nduk. iya thank you mas Sampai diranti warga masyarakat Semanding, Semanding, sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, Inggih, luar biasa. Niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Deni kan mengke
nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Apa? Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah lho. Oh iya. Kaya nduk niki niki. Nggih. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Deh, lah iya toh. Ya, Masa manut siji aja. tok? Pokok aja yang bikin. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua Baru- bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora mangan toh? sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo, Sak masa paket. ngendoke kon ngitung. Ya, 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 ya. Oke. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bucange napa ayo? Lho apik kicau mas. Lah kuwi lho kicomania lho wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih rawancane. Ben Ya. karo Ijal Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Ora rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rodok dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama Eh. bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran minggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus katuran Dedi tiga. katuran minggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya, Nggih Pripun? ngeten ngoten no. boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran minggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, regengne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Wah, iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso keplesen bener. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Wedi. Gudi. Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Mau tuwek kedelinan. Sugeng dalu Gus. Genduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Eh, Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Nggih. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang, Nggih, matur mbak nuwun. matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang, nggih. Niki mboten kula niki sponsor, nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis, Tapi- Gus, ya? Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing gak ada sakit meripat, sing gak ada kuping tuli, nggih. Sing gak ada dulur tunarungu, nggih.
sing ada penyakit migrain lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang Itu aku iki arepe aku asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku niku pripun kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane dhewe. Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, Oke. ada yang glukoma, Glukoma. ada yang ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku saged. terus mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung Niki niku, aku instan. Langsung dadi ngeten. Niki ngeten Bos. Niki kula etok-etok budet jenengan tambani ngeten to. Oh, iki rada Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentahi. Niki sanes budak. Niki sak menika sampun. Nggih. Wah, wis budak Saged gendong. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih, nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Darah terus Rasa ini- tanggamu, mbokku darahnya tinggi tak gone ning gone Oh, Gus. ya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia, Gratis. bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit nggih. saking pundi panjenengan? Lah niki no. Niku kata pertanyaan ngoten niku. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duite saking pundi? Kulo niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kulo kan nerusaken mbah kulo. Nggih. Awakmu sadurunge nulung uwong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung uwong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah. Betul niku. Nah lek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung uang gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lah boten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten dadi cintamel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh, kembang napa? Kembang api napa kembang? Mboten. Ngentai iki. Ngeten. Entai Gus niku, paijo Kula entai. niki asline Aku tetep yo wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Jog bakal, kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, kembang wangi, bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, nggih, untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisa butuh niki langsung telepon
dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampai Gratis. lek tukune nggih tekedan nggih Gus, termasuk. nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? Napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya toh iki. Apa? Awal melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel. Oh nggih sedia. Oh lho iku lho Jo. Dadi nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang peruqyah nggih. Tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga wis sedaya semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Kowe lho ngomong lah duka. Cerita temen kula niki. Lho. Ten Gus nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh kok saged? Aku rada tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe akeh. Wis ta lah. Percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah kathah itu. Nggih. Tak celengi sing pol wis entuk dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi gawe apa sih dhuwit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, dhuwit kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean guru mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Berarti ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Alah mboten. Nggih umpamane nggih. Umpama kok entek dhuwit kuwisan. Mboten percaya. Umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Kula Terus yatim, matur-matur kula lek yatim, dhuwit kula niki. yatim, kula yatim. Oh nggih padha mesine padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delen nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten. Nggih.
umpamane nanggone karaoke yo gak pantes. Nah, Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Datang napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenan dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Ayo tak tukokno BMW Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes. Boten pantes soalé panutan nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing iku ta anake Gus sing bujukan niku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan. Sampeyan jejer kula ngeten. Gel prigel. Apa jeneng Mbak Niken sampeyan jejer sampeyan sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki? Mboten nek dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi napa Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus. Jenengan kedah nyanyi. nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Nek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon ta. Nawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih to mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Pinggir to. Bahasamu Jenengan tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih to. Nang ndi? Lho lembuk. Anu Gus, mengke Niki kula kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula Nggih. mawon kalih niku. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun Pak. Dadi nah niki lho. Kang ngitung niki lho. Wah ngene iki lho sak. Lah Lah kok diwene rono? Oh dibagi lho Gus. Dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis sekelen kono nok, sekelen. Mbak Niken iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten saged, kula mboten tau sekolah. Nggih Pak nggih. delik ne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih, sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat ini nggih saged ditang. Misale mangan tek 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. nggih nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Matur sembah Mugi-mugi Kula sampe jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor Nggih nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Gus Dedi tiange ancen ya
piak Wah, semana. makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora, enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel duit, gak ro hitungan apa enak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Oh. Ngawur kembang api. Oke. Broto Niken Paijo. Ya. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang siap, berdiri siap. di Sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, kaya siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Oke, ya. ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid ya. Selak para eruk jare. Para esok. Para ero. Pasa Ero. Alah lah tunggale. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk Niken istirahat dhisik ya nak. Ya. Istirahat dhisik ambil Wah, nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Oke. Palungguan wis Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya nggih. Iki Niki. uga dijengkarne nih bintang tamune. Wonten malih nggih. loro nggih. Nduk Prigel, wah Siap. jan apik. Prigel, Wah, penuh Pak Ayu. dengan full bintang malam hari ini. Betul. Leres nggih. Bengi iki jan full reoni. Reuni full. Niki padha wae reuni keluarga. Jan reoni sindiane Pak Degleng zaman semono iki. Oh, sindene. Luar biasa. Biyen kuwi Sing pundi? Cici kuwi biasane lek lungguh ning dhuwur kotak. Pundi ta? Sing pundi ta? Kae nomor 4 kolor. Oh nika, sing jenenge sanjange sering ngompol riyen. Iya ya kuwi. Oh nggih niki. Wah, jan lek anu ning dhuwur kotak mbiyen bagiane. Nggih. Lah nek sing niki sing pojok ki ambak nika. Kuwi Sugiyane. Oh, mangkane. Diwet-wet nggih. Wet-wet. Nggih, mboten Ah, romono. jengkar saka Pangaluan. Nggih, monggo. Genduk Prigel. Sepote Ah, Cak. Sepate Cak. Yo! Masih bersama Bangkit Musik Indonesia. Iya ya. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soreoni ya Mas. Riyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masya Allah. Aku sik kelingan. Piye, Nak? Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Ini Niken ya ta? Niken, Niken. Terus aku, terus Anin, Ah. terus Nyanyu, Nyanyu. Terus terus bareno biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing, oh ya. Eli. terus Elin, Heeh. terus Mbak Iit, Heeh. terus Bu Sri. Terus ki Kalian sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Oh. Bu Omas. Omas Wati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. So melu sora lho Mas. Apik. Ya, ya, ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Saiki bar iki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan ngono. apik cilik-cilik. Wes. Heeh. Keluarga seni ya. Keluarga Sik, toh, seni. sampean kok sampai wapal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Mas Adi. Sik kelas piro ya Mas? Kelas Adi? 5 SD. Lho, Kelas lho, lho. 4 kelas 5 SD aku wis nderek iki Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Iya. Aturke napa Alhamdulillah. dalu punika wonten Nggih. Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma Amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. iya Mas. Alhamdulillah awake dhewe Terus iso ojo kumpul. lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih.
Tenan wis Amin. biasa Wis diasih. Iya wayangan dalange Mas Freddy sendene iki. Ya, betul. Bangga. Bangga. Musisine kae agane iki. Wis dadi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kak Tepuk Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya, wong. Iki engko rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa ki? Lho ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya yuban-yuban wis dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok wong iki. Ya ngaturnya apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya, ya. Nembang iki mengono Anten pamundutan ya. genduk Nggih, prigel apa? saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye nok? Oh, gampange ning kiwa. Sigaran ning nyawa. Asik-asik kowe lho. Ah, pokoke nek Terus asik-asik. Nirmala. Sumanding sampun. Semanding wis. Semanding sampun. Weekend. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Apik iki. Kowe joget to, Jo? Minggu sik, Mbah. Wah, aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir sih. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dino ku. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jane. Nyongo. Nyongot. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak lho cah yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatekne yoga-yoga iki. Wangi Minggu. Sampeyan sing anu bahasa Indonesia. Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Apa itu bahasa Inggris? Minggu malam. Minggu malam. Bahasa Inggris, Jo. Next Sunday. Oke, aku sing bahasa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. iki bahasa Inggris. Ayo, coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Tegah nendra tetap wungu cegah nendra tetep wungu. Menahan mata enggak usah. Kok menahan mata piye to Mas? Nahan ngantuk. Nahan ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyandak HP video call kae. Dadi arep turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan. Ucup perwatan. Oh, ya ruwatan iki. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. Bener. Ayo. Kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese to. Japanese po NX. Japanese. Tradisional Jawa anu lho maksudku. Oh alah. Oh, Javanis loh ya. Pokoknya Inggris ya wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas. sak pethoke kok. Ngapa nggo Inggris barang. Lan santunan anak yatim. Dan santunan anak yatim. Acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa Kok kuwi? kid is dead? Kids iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing kuwi mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jan kick sak is jeblake dead. nang Inggris. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Nah, ya, ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan
sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya panggah. Sapu bro. Mungkin mereke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Bert. Nah. Bert. Apa berat? Sapu jagat yo opo? Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk Amin. masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday kita? Siapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya wis birthday. sakarepmu, Jo, paijo. Aku ora tau ning Inggris jadi dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah lo joget Joget tau. joget to, mau Joget to. jaluk Banyuwangen diganti kuwi wae. Aku nih sing joget. Iya to. Sikil ku lara aja. Ini Ya. jadi nambah ora ini. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah cilik. Cah cilik. Jadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Nah, ini kan disangon. cuwili ini kok. Enten Nah. Dito. Wah lungguh bae boy tak kira cilik. Iya ta Mas. Oh, ana. Ana. Wonten. Wonten. Pundi-pundi Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to Cek? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi ki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang Berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Oke. Nek kaya ngono to Nduk Gel. Nggih, Nggih. leres Mas Fred. Ayo Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan Bu minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nah upami mboten Nggih, karo mboten mae pisan. wani dhewe Nah. piye? Nggih. Wis Digendong ora apa-apa. Bapak Ora apa apa-apa. mae digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki wenehno ben dinggo sangu sekolah. Oh, makaten nggih. Mung siji. Namung setunggal. Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Aja to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani biasa. wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Nggih. Laras. Niku Ben enten ora mboten teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten Bu. Oke, sangoni Nggih. meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Heeh, wis. Wehno. Jo bebas iki. Ya kanggo sapa sebelah kiri. Ah iki lho, cilik iki lho. Kudungannya lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kayak cilik tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho Apa-apa, sing Adel. gawe baju kuning kae digendong kae lho ya cilik Pundi? jalukno neh. Ndi to? Kae. Oh ya. lho. Jo. Kuwi bene jalukno Oh, neh. nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Yo. Wah, isih akeh aku nurun Oh, Gus apa ya? Dedi. Dalang Duit laris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten. Heeh. Niku lho ngajeng adik niku. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok gitu ku rokok, Brot. Enten malih mboten. Ndi? Oh, cilik apane jentrikane kuwi cilik. Enten malih mboten mriko. Oh, mriko lho adik niku. Ajeng niki. Ayo Dik, rene Dik. Iki lho. Rene, lah Rene, ngono kek mangku rene, loro, rene. Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukno nek. Lho tenang ae Gus Dedi jek ngono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha we. Wah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing Munggah kaos sik, biru. munggah rene, kaos Rene. Ta loro munggah sik. Sini le. Mana? Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Ndang rene. Sumpah ya. lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Neng kene gak wonge? Mboten. Oh, gak neng kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, Pak penyapa gak apa-apa kok toh? berubah. Sehat Pak ya? Yo iya. Sing kae sapa Ya, jenenge? yang kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho kuwi. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen.
Kaya kacamu. Ya iya ki lho. Wah jenenge Guset. Kelas berapa, Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lagi Seneng kelas nonton 4. wayang ya. Iya. Bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Nggih. Seneng nonton wayange apa sindene? Wayange. Oh wayange. Sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Iki piro? Kurang sitok, Pak. Lah, kok. Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, wau. siji. Heeh nggih. Sumpah sik sitok. Lah sok kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arepe dijole dikereketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, ya. nggih. Isih neh ora. Kowe disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ya ora oleh. Ngono iki langsung cuh. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, lah kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane Mary arep. Lah mau penteleng iki lho, Jo. Bocah cilik. Puluhan cah lurus 10 ngono lho. Lho. Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyahi. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lak gede aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki kok 20 entek nyawer ta. Ya mbok ben. Kuwi Terima jadwal kasih, paijo Le. jaman semono. Makasih. Ya. Pun telas. Loh, lah jek enek Lah, apa ngoten dompet? iki. Lajit ditolak kabeh. Oke, Jo. Oh, yo kene. Gus. Tambahi nggih, Gus. Ya alah, memang jalan Lah, niki. Guset ah. Iki jane cah cilik mlaku rene kok sireng iki. Di. Oh, ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iki wis manak piro. Nyok iki jek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Oh, lha iki karepe enek Jo, coba. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Ya, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok nangis. Ya kene. Sik turah loro, Jo. Cek turah piro? Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih? Niko Adik mriki. Golok ngono. Ayo. Salah turu. Turu ra oleh lewe. Lha iki dudu sing lambi kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya, cek loro, Jo. ibuke yo njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono njaluk. Tasik kalih, monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Ada yang kenal lho. Untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD ki piye to, Le? Waduh sakmono ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki. Iki masa Nek cilik. wae. Jo. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, oke. Sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason lho. Mas, Lah iki. Susu 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone Kurang gangsal. papat. Gangsal lah. Ini. Rasane gangsal. Ha iya yo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedako kok setengah-setengah. Alah. Sedako kudune full. Full. Kabeh tak fullne, Jo. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karo HP diwehke. Tapi didol sik. Ya. Iki tanjake genduk brigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki. Paring tetembangan. Duet maut iki. Ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo sepote. Wirawiri campur sari Indonesia. Piye arepe piye? Kurang sak jrengane kaya gak dikeki. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane ya budal bareng lho kuwi.
Jane budal bareng ya. Sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng dalu no. Jen reoni tenan Mas, bunga hatiku. Duh. Siap. Sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Takon awal karir dari sini juga. Terus Dan kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Dalam lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok. Iya sampe. aku kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta Mas? Jadi eling to Mas Janduk. Wah, Iya. jan bocah iki aku ngono. Iya. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya dah. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. perintis ya. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Parang istirahat gendho. Nggih, kersane ambil napas. Perigel karo gendho wiwi. Mbak Wiwi iya luar Wida. Wida Bahtiar. Nggurine nek Bahtiar. Lagune dasare yo enak. Denok menejo. Awakmu iso nyanyi lagu kuwi? Iso. Sayangku Sing ayu dhewe Purun nopo bakal tak usahake. Terus? Modal bensin seliter, motorku tak starter. Ya kok kuwi? Kok adoh men aja. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake. Modal bensin seliter, Motorku tak starter. tak hampiri terus tajak muter. Muter-muter. Waduh, ram playune. Waduh men aja. Iso, kok iso tekan didik kompot barang Wis Yahmin. Krepek gedang, krepek telo. sithik dang sing penting rata. Waton ning merata dadi gegojekan guyon hiburan kecandak. Lakone wayang ya tetep kecandak. Tembang-tembang ke kecandak. Kepareng istirahat dhisik. Laras. Nggih, kula ngaturaken agung ing panuwun. Nggih, Nyuwun kawasan pamit. sami. Mengke panggih malih wonten Lintu Wekdal. Lah mengke pripun niki? Goro-goro tetep gampang. ngancani. Gampang mengke. Oh, nggih, pun Rasane bebas. Tutukne lakon riyen Mas Adi. Sing penting nutuke lakon. Siap. Nggih. Iki cakile mung melu ora cakil. Lah nika cakile. Cakile kesel. Niki. Tak leren. Niki mboten sah pasang supak pun langsung dados cakil niki. Heeh. Wis ngono matur nuwun. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, Cak Paijo. Nggih kepareng istirahat dhisik. Ngene yo, Nduk. Piye, Yung? Krana awake dhewe nutukne lakon enggal-enggal cumedhak marang bendaramu. Dina iki nggone bendarane nandang Sungkawa sing kaya ngono. Heeh, Yung. Ya yen kaya mengono awake dhewe enggal-enggal cumedhak marang bendarane.